ngadepi kula guyoni. Wit lair pancen ngono. Mboten mergo kula turu kepati tau diceker kucing. Yuk dadi cacat ngenten iki. Janaka onong paran. Ngopo kok dadi kuwi sak kancamu do mlebu taman? Ing pengangkah aku bakal mulyake taman. Amarga aku krung kabar sapa sing kepengin diladeni Sri Kandi kudu bisa mbangun taman. Oh ngono ya. Tak ulungake yen pancen wis iso ngalahke aku. Yen pancen Trumaja sakkan wah tak tubruk.